Oke guys, mancing guys. Ketemu maning ya karo pemancing mas-mas kae. Mancing-maning nang Kali Cibalung, Kali Tapen. Ditemani mas-mas kae. Oke lur. Bismillahirrahmanirrahim. Ihir. Strike pertama lur, strike perdana. Perlunjaran lumayan gede ki, lunjarannya ku. Wih, sejentik coy. Gila coy. Oh lah kok jen mei banyune anu sekupret. Wingi tak dalan nang kolam kowe, ngene nyung. Olian wingi. Urip. Yang akeh ning akuarium itu. Akuarium yo, akuarium akeh. Dalan nang akuarium apaan? Kayong kepekan tadi. Tadi nek dalan nang kae kolam buri. Pembulang karo kae. Bawal kambi. Ana grameh, ana cair. Ana melem. Campur lah pokoknya. Ana grameh, ana cair, ana melem, ana bawal, ana lele. Lelene ta mau entong nak 5 kilo. Aduh. Belum lur, belum gelem. Spotnya main banget ya. Gimana ya lur? Kayak ngisor sing jero lur kowe. Poin pertama wis ayo dari keloro ki kok. Ser. Oke siki ku semenit iwak siji mancingnya. Cesihir. Ala lagi kak. Dah, up rilis sih. Aja terilis. Kayak nih oli ya. Ser. Ora sida terilis lur. Kamerane wis madhep ngendi wis kowe iki. Gede-gede bener yakin. Linjore gede-gede kok. Berakaton kowe linjore ta yakin. Bener ya berakaton kok. Nyong meneh ngerti ke spot ki orang ngomong ta.